Teh tulis ana. Dadine apik. Sama yo roh iki to. Heh. Teko kono. Batang sare. Oh, pun kedinginane dowo. Oh, enak kono. Buke wis sak langkah. Heeh. Jembatane ora. Boleh sana ya. Ya, seperti radilangi maling ono meslek ngene to. Nah, iya. Meslek ning biasa ngalor. Liwati. Mak. Wah, cocok ya, nggih cocok. Mas, luwe becik kan kamu balik ya. Balik kan kok nyebrang enggak boleh. Kolor ana. Hah? Kolor. Gimana? Tapi sing kidul kira-kira kok sing SSD. Sing itu urung. Sing kidul tapi dicek. Terakhir kae wano ya, sing paling halus dhewe. Wis aja oleh gawe polisi dicel ya ngono. Oh, iki dimang dibongkar ya, tak bongkar ya. Ya kekeran. Mang sak durunge ndang dibongkar ya. Ya iso rapi. Lah manut ngono ya dari manut aturan. Dan sekolah di Bidil ya? Kira-kira? Weh, jemput. Sang ulan di Bidil. Oh, jemput seliwat kok ya. Oh. Jadi kalau yang tolong aku liwan jeruk lah, no. Oh, pena ya. Oh, oh. Yang apa ya dah jeruk? Oh, oh. Ayo, yuk, ayo, tekan mendim ayo deh. Di luar kene mau.